mandeg dhisit. Saben dina ngalamun jroning sepi sepi semu. Dan sakadulu wayang duh Kang Mas wong bagus lelitan bisa Dari siapa? Jan, sone jemeger banget iki nduk kagungane Mas Tri Purwanto. Suka-suka nada. Oh, suka-suka. Oh, senang-senang ya, Mas. Dibantu karo Dek Ipin, karo Mas Ari. Nah, terus sing siji kagungane Mas Diro. Waduh, kok Jan. Kok enten kalih to niki? Sone loro, Mas Diro ki ming jero ning gone Mas Tri Purwantara sing jaba. Oh. Iya, Mas Diro. Penake teng jero napa njaba? Ya kowe nek cara kowe penak ning jero apa ning jaba? Pasti nek teng jero kan. Malikke nek cara kowe penak ning jero apa ning jaba? Pasti nek teng jero kan kruku kupinge kula kan penak. Nek teng jaba tok ya ora kepenak aduh. Berarti penak ning jero ya nul. Ya enggak lah, mesti yang jero jaba ning paling penak nang jero. Padha, aku ya seneng ning jero kok nul. Apane? Pasti jero ngendi kulkas? Oh, ning kulkas piye? Ning ruangan lho. Oh. Ning jero ruangan. Peteng napa padang? Lho kok takon lho. Lah kok biasanya padang apa peteng? Kurgarine anakmu kuning apa ireng? Lah nek kula kaya ngapa jajal? Anakmu lho, nek anakmu kok anake kula putih-putih ya. Lah nek anak putih mbiyen ning Sentong kuwi padang. Jare sapa? Allah ngerti bae aku. Nek kaya sing ngendang iki ireng dunteng. Oh, nek niku mesti peteng gurung yakin ora ketok Liwat ning isor lampu ora ketok ya. Mergo mbiyen leng gawe pas ning pucuk gunung ora ana listrik. Bareng lahir jeger ya ireng tungteng kaya ya duwet. Ya Allah. Putih untune. Iya. Ayo lanjut. Ora cengengesan lu dibayar lho. Iki lho jelahi Mbak Iin ke seneni. Dibayar kok kaya ngono lho. Yo. Mas. Aja mbayangke ndak guyu. Dangdut ke Mas. Oh.
Jabane guyu ning atine kok semune sedih Gusnul lho. Ora kena kecolong lho, sebab apa ekspresi wajahmu. Kowe wong ngapusi Nul. Ora iso ya. Jabane guyu-guyu, joget-joget ning atimu kowe sedih. Nangis. Betul sekali. Anda kok pintar sekali Pinter loh membaca diriku. Ora sampe ngatimu lah, mbok nganggo rok apa ngerti aku. Apa to? Roke mandan bolong mburi. Bener. Ketok namung Kusnul lho sing nangis iki. Sopo? Sing gendel. Weh, kok iso nangis sih piye? Anu jare Apa? anu ya. Apa? Lah ya. Ya muga-muga sing adoh dadi cedhak mbar, sing padha jodakan padha dadi rukun. Ora nek iki ora angel nek iki. Pisah iki kayane. Kok gegek iso karo tukang corong iki. Iki masalah konangan barang iki. Ya lanjut. Ketoke karo Dira iki Mas. Ora karo Halo Buntoro. Halo cintaku. Ah. Ayo. Mongko kan Salalalas Sampun. Tembang apa iki judule Nul? Imbangono. Kang tresnanku. Ora mung tumanduk tumrap marga masyarakat rawa, Nggih. do tansah gedhekke rasa tresna welas asih Nggih. karo sing padha isih jumeneng, Nggih. karo sing si padha sumare. Aten. Dadi tegese sing sugeng ya dibekteni Nul, Nggih. sing wis sumare para leluhur, sing turka desa, sing babat ala jaman biyen ya dipepundi, dicandhi ing ngawiyat padha Peteni. Nggih. Sampun nggih. Ora mung warga masyarakat rawa kalebu kowe barang. Ora. Muga-muga tansah guyub rukun. Matur nuwun. Nggih, nggih. Sadurunge ngaturi Pak Camat Japlo, iya, kanggo tandha pakurmatan ambar karo Iin utawa Iin dan Oon. Iin dan Oon bocah loro ngadeg bareng. Semoco. Lulu. Kula jiweng sugeng dalu Dik Ambar. Nggih, wilujeng dalu. Ora apa-apa randhet merga mau wis pilo. Burung tekan. Pancen bengi iki ora tekan 20. Pinter kaya pinter. Oh, calon dadi dukun murid Mbah Glondong. Burung tekan. Kok jur kunci kok piye? Muga-muga sesuk sura tekan muga-muga. Wah, muga-muga amin.
Yo, gek ndang nembang aja gamble wae. Ya. Mingkar mingkurengu kara akarana karenan marti siwi sinawung ras mineng kita sinupa sinukarta Basir metu. mre kratarta pakaratine ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji
matur nuwun. Tetep ning kono wae Mbak Iin karo De Oon. Nggih. Kejaba saka kuwi ya In, iki kadangku sing nembe ning Mekah kono Mas Anwar asli saking Ngambal. Sagege nindakake ibadah umroh. Nggih, saking Mekah menika gi streaming wilujeng dalu Mas. Kalian Pak Sumadi saking Cilacap ya rawuh iki In ora bantah. Pak Sumadi saking Cilacap Binangun nggih rawuh kalian Mas Bima Sena. Mas Bima Sena. Saking Gombo. Tetep setia. Piyayi so 77 numpak pit motor saka Cilacap mrene lho ora niku nek mboten mergo rasa tresno lah nggih mboten dumugi mriki. Karo sapa? Lah ya iki sing dadi pertanyaan. Tresno karo sapa iki? Iki tresno karo Dalange dalange. apa sindene apa penyanyine? Nah, nek karo mosok nek karo dalange kok jeruk makan jeruk kan ya kayane wagu. Nah, ngene In, Nggih. diaturi penjaringane Pak Camat sing piyaine lucu. Nggih, wah. Piyaine lucu ning piyaine sembodo. Nah, leres sangat. Matake ora tegelan karo sapa wae. Leres. Leres sangat. Ning dijaga lho. Nggih. Oh, iya, Siap, iya. siap. Profesi seniman nambar karo ini dijaga. Iya. Aja nguris banget. Oh, Iya, nggih. ora. Aja berharap banget nyuwun Nggih. saweran. Ketake kok saru banget aku isin lho. Olah, padahal diajari ngarep. Isin. Monggo Yo. Pak Camat saking mirip Bapak salam katuran minggah panggung cok. Hormati yo. Jagat kok ketok enom banget ya. Bebe buto, Pak. Lah, kata temenan to. Yo diaturke apa sih Kek? Kublak kunta Ya, dino. lali janjine. Mangkat so. Ayo, bisa enggak? Ugi kagem Pak Lurah Mijo saking Purwomartan. Mbah Blondong, Patuk Rejomoyo.
semringah. Ora sawer, Ora sawer sedekah. Sedekah ora jane engko fakir miskin. Umpun iki. Wow. Ora fakir miskin. Anak cacat kuwi. Anak cacat. Jan-jane kowe ne. Janjine kagem Mas Bima Sena monggo Pripun Pak raosipun Pak Camat? Oh, Matur suwun, paring jempolipun, Mbak. Alah, umum. Lali janji lulu Aduh. Jan-jane kowe tanggung jawab wong wis diparingi dhuwit in nadamne jam 1 mongko jane dawe Pak Lurah dhisik ngene in. Wayangan mangke bubarke jam-jam 2 mboten napa-napa. nggih. Napa jam 3. Nek jawu ngono kuwi mula kanggo ngemeni wanci ambariin ceket-ceket mawon. Siap, sabar. Lagune sabar. Saben dina rasane ra keruan, ngombe kopi lagi Oh, monggo, Mas Slamet, rasane monggo. pahit tenan. Lagi joget monggo. Mangut lele rasane kepodo tempe. Arep pipis. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Kaya sampun lenesu, nesu kabeh iso. Ra usah kanggo ngejujur. Eman paras ayumu ndak beda karo atimu. Tembangan manisu.
ning papane dhewe-dhewe ya, Plo. Siap, nggih.